Ketong kita berita. Pripun Mas? Oh, ketong ada mana terop ya. Lho iki jenenge kreasi. Kreasi to. Ayo Mas. Ayo yo kok kate Suyuswa kok iso. Ya kene. Cepet dalang Jamane jamane leposa. Urang kenake kudu saruna. Ati kudu kawin karo seneng. Ulah aja kaya di papan yo sing kenalan. Omong kok ati ora kereng leposa. Uti kaya Lambi biru di sawah kok saya ayu. Klambi biru yen di sawah kok guyang-guyu. Apa kowe ngerti sejatine pengen melu awakmu? Ya kan loro iki memang dambaanku. Ate Perlu kantine ya api. iki ana sinden sing sisa sing sitok gedhi sing sitok cilik. Cilik, kita cilik. Cilik. Iki ana sinden sitok gedhi sitok cilik. Cilik. Nggih. Cilik. Iya. Senajan bocah cilik ora gelem lirak-lirik. Bocahe di sawah antem yen roh uang rapli-rapli. Kalau aku dekati kamu memang wanita cantik. Yen di sawah kabeh bocahe anteng irunge bangir. Yen mbok lembangir bocah iki terus cengir-cengir. Najan cengar-cengir yen wong lanang mesti minggir. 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 Iki piye nih iki? Ya. Senajan bocah iki bendina mangan yen tak sawang awake lencir. Najan awake lencir lengene cilik abokange nyedit. Ayo. Dik tibane dik. Ayo. Senajan bokonge nyedit bocah iki ya ora medit. Sajak ora medit, ora nakal gelem jiwat-jiwit. Ya. Yen wis jiwit bakal nyedit terus keciwit. Apa kok iso kok ngono? Kakek tidak. Sing ada pemudut Mas. Oke. Apa? Luntur. Luntur. Oh lagu lawas ku, Pak. Yen luntur wetrane ora ngira yen luntur klambine. Kowe ora iso tembang makae. Iya. Tembang iki Silakan. situasional. Minat ta, coba minat sak kira Mas. Mas. Kat. Nah. Kene ikone Kediri napa, Pak? Ikon Kediri napa? Ikon Kediri napa? Simpang 5. Anu nggon wisata iki, apa iki? Simpang Pagura. Benar. Wisata semampir. Iya. Aku tak sama kamu aja, coba. Apa wis lali janjimu ning Taman Pagura? Kamu bilang setia berdua selalu bahagia. Tiada yang lain, tiada yang beda. Kamu pujaan saya, teteno wong ayu. Kowe kantilane atiku. Pagura, Taman Pagura. Aku tak sing makanan khas. Ya apa Mas? Tahu takwa. Oh iya. Lagu toh tadi lagu toh. Oke. Tahu. Kok tahu iki kok
piye to? Saya romantis itu. Apa kowe ra kelingan kaya aku pejuang mangan tahu tak aku. Marene dijak spontan nangil. Lagu takwa lak kepenak. Sing Mas. Aku malah ra iso dadi sing Mas. Anu mayor Mas, mayor. Sing mayor. Ayo Mas. Apa kowe ra kelingan nalika maem tahu takwa aku mengutarakan cinta dan tak ada yang lainnya. Tahu minta. Lah wong minggu ora mbok tenangke kok iso. Luntur lek dimetle dadi apa ya? Loh, luntore dadi anu Mas, nun pangapunten. Luntur nek diterus nih. Dadi bulak. Iki ngawur. Dadi bledek. Luntur ki yang diteruske iso dadi lagune Mbah Surit. Oke. Apa? Loh, iya no. Iya. Yen luntur lenterane ora kaya yen luntur tresnane tak gembel kemana-mana tak gembel kemana-mana enak to api to gede to ireng to pengen ye Kempes. wah ki luntur ki ya luntur kok iso Ya luntur ya Mas. Dik Ririt Nggih. sama Dik Takwa ayo Mia. lah ya Mia Takwa wah HP jatuh api Mia Takwa sing Sembarang Mas. Ya. boleh Ya. awakmu Sikat. nyala aku ya Dodo Gila, bagus serang to Mas. jangan membuat seseorang menjadi copong dah Lebih lu bagus kok. iya Sama barongan. Tak cocok. Masa ra kok barongan iki. Lah iki barongan bajine ning kene. ayo oh betul Ya, aku bisa sia itu dia. Kayak barongan. Ayo, aduh. Loh. Iki lho luntur iki lho. Spesial luntur kagem teman wayang